nyepeleke ora. Sapa sing nyaru wis tau nek-nek kok. Nah, ra ngapusi. Aku nek, "Ha apa? Kowe barang sing apa?" Gecek modal kowe. Lho wong delok barang kok dinek-unekke. Wis ben apa. Ha ora. Jajal sing jeblas kuwi. Nek ora ngene iki ora metu pangunek-unek ing atiku. Ya Wang Agung. Muga ngayomana marang Projeng Pancala. Pati. Sawetara nggone ro ngadhep ngarsane ingsun. Padha raja sak praptanira, patih terus kethu. Kawula nuwun Kanjeng Sinuwun sembahan kula. Pangayaman kula wonten ing Madyapada Prapting delahan tansah winantu ing karaharjan sawanipun ing abdi kepatihan. Namung pareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ing abdi kepatihan kunjuk Sandhapada Paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Pancala. Ya, ingsun tampa karya bom-bom tias ingsun. Ora liwat pakaran ingkang utama tindakna selawase lan parang pawartane nggonira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negaring Pancala Pati. Menawi paduka ndangu babagan negaring Pancala. Para kawula sami sayek saeka kaptiya karya luhuring nusa bangsa tuwi negari ing Pancala junjung drajating kanalendran miwah medhaipun para abdi prajurit boten kendhatenipun sami gegeladen ulah kridaning aprang. Sawanji-wanji praja paduka katemping paramuka boten badhe anggepok punca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ya abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diwaji sembahan kula. Iya patih akarya bombong penggali ingsun lan prayogakna nggih ngadhep sampun boten kirang prayogi pisawanipun ing abdi kepatihan. Anak anungane ndita bocah mursid isa mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ning pangucap nanging kababaru dadi pakarti. Terus jemena. Prayogane nggih ngadhep ngarsaning pun Rama nggir atmajaku terus jemena. Kawula nukun inggih. Rama Prabu sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang putra pun Tresna Jemena. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang putra kunjuk Sandhapada Paduka Kanjeng Rama Prabu ing Pancala. Atmajaku wis ndak tampa karya bombong penggalipun Rama ora liwat pangestunipun Rama tampanana kula Tresna Jemena. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing ngasantosan. Paring maestu paduka Kanjeng Rama mawakana kabagyaning gesang kula saha sampun boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara ngersa paduka Kanjeng Rama Prabu ing Pancala. Terus Jemena kula wonten pangendika ing ngadhawuh prayogakna ya nggih. Ora kanthi kanyana-nyana. Dene negara ing Pancala dina samengko karawuhan para priyagung. Mongko barang tak pespadake ora pangling iki sedulurku kadangku taruna tunggal guru. Ya kuwi Begawan Durna, ya Kumbayana ingkang rawuh ana negaring Pancala. Bebarengan kelawan rawuh anak Prabu Tiyang Agung ing Mandura. Penembahan Durna, Kumbayana padha kanthi raja sak praptanira ning negaring Pancala, Kumbayana. Oh, gondhok blekuduk suwalu gembol, sumorante. Hawela. Lho ninggih. Kaka Prabu ing Pancala tansah winaning kawidadan swanipun ingkang abdi pun Begawan Durna wonten negaring Pancala. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang rayeng Sokalima kunjung sanipun Kakang Prabu Pancala. Kakang Prabu Sucitra ing Cempala mriki, nggih. Wis ndak tampa karya bombong penggalihku Kumbayana ora liwat pengestuku wae tampanana. Oh inggih kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing ngasantosan prayogakna Begawan Durna. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang rayi ing Sokalima Kakang Prabu Pancala. Anak Prabu Mandura katuran karaharjan rawuhipun wonten negaring Pancala nggih. Anak Prabu Mandura jagat wasisaning Bathara Wayaktura jagat. Paman sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara saha tansah piyanganing kawidadan sawanipun ingkang putra ing Mandura pun Baladewa.
Mangga widodone skala sowan kula tebih saking Rubeda namung keparenga kula ngaturaken sembah sumengkeping pangabektinipun ingkang putra kunjung ngersanipun Paman Prabu Pancala. Kula tampi karya bombong raos rimanahipun ingkang bapa ing Pancala. Mboten langkung kasrecakno anggen jengandika lenggah anak Prabu ing Mandura. Paman Prabu Pancala sampun boten kirang prayogi. Pisowanipun ingkang putra ing Mandura dinten sakmangke menika. Nuwun sewu. Akarya kagiat raosing manahipun ingkang bapa ing Pancala nggih. Teka rawuhipun anak Prabu ing Mandura sesarengan kelawan kadang kula inggih menika pun Yayi Begawan Durna. Wonten wigatos menapa? Menapa nunggal karsa, menapa wonten wigatos piyambak-piyambak. Tegesipun Yayi Durna anggenipun rawuh wonten ing negaring Pancala menika nggadahi paridamel piyambak dene paduka anak Prabu ing Mandura. Rawuh wonten negaring Pancala menika ugi nggadahi sedya ingkang badhe katuraken dhateng bapa ing Pancala. Menapa mekaten menapa nunggal karsa keparenga ingkang bapa nedya nganglungaken jangga nilingaken karna midhanget aturipun anak Prabu ing Mandura. Anak kula Kyang Agung Baladewa. Jagat wasisaning Ubathara Wayagara jagat. Paman sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Yektosipun sowanipun ingkang putra ing Mandura menika mboten kok nggadahi karsa ingkang badhe kula aturaken dhateng sanipun Paman Prabu Pancala menika babar pisan boten. Lakar kaleresan sabdanipun Paman Pancala bilih sowanipun ingkang putra ing Mandura menika nunggal karsa kelawan bapa Beneman Durna. Lho. Nunggal karsa kaliyan kadang kula pun Yayi Kumbayana. Mila kaleresan mekaten Paman. Lajeng wigatosipun menapa? Menawi dipun keparengaken ingkang Paman cumadong dawuh menapa badhe wonten pangandikan saking anak kula ing Astina, anak Prabu Duryudana. Babar pisan boten. Namung sejatosipun sowan kula menika nglarapaken dhateng bapa Penemban Durna. Ingkang sakawit nyuwun tulung dhateng ingkang putra ing Mandura supados dados saksi tama badhe aturipun bapa Durna ing kunjung ngersanipun Paman Prabu ing Pancala. Kumbayana, kula wonten maring adhawuh, eneng apa Yayi? Teka sira Yayi Penemban Durna sajake ana wigati ing bakal sira aturake kelawan pun Kakang ing Pancala. Oh inggih, inggih. Sewu kalepatanipun ingkang rayi Tadah Wadana, Kakang Pancala. Yutosipun ingkang sepisan sowan kula menika namung badhe nyatakaken pekabaran ingkang sampun bineta mbok bakul sinambiwara, pawarta binandunging karna ingkang sampun sumebar warata ngantos dumugi talinganipun ingkang rayi ing Sukalima. Babagan perkara apa? Menapa kepara saestu dinten sakmangke ingkang putra inggih menika pun Wara Drupadi garwa ing Ngamarta. Sawetawis nilar negari Ngamarta tumunten wangsul utawi kondur wonten negaring Pancala. Kakang Prabu, pawarta ing kados mekaten menika menapa kepara saestu menapa namung kandhek wonten ing pekabaran ingkang rayi ing Sukalima nyadong timbalanipun Kakang Prabu Drupada ing Pancala, Kakang Prabu Sucitra. Andrah ingkang Puspita kasiliring samirana mrih sekar gadung ko ngas kandhanya mawe raras renaning griya
jagat wasisaning Upacara Wayagara jagat terus semeno kula wonten mendika ing ngadhawuh menapa Kanjeng Rama lara apa ingkang ndak kuwatirake dina samengko kababar dadi kasunyatan wiwit Mbak Yumu ninggal negara ing Amarta tumuli bali marang negara ing Pancala ing atase Mbak Yumu kuwi wis winengku dening kakung mongko kok bali marang wismane tegese wong wadon ingkang purik ana ing bali wismane utawa ning papan dununge kuwi bakal dadi rerasananing wong sak jagat tinemune dina samengko nyata pekabaran anakku Waradrupadi nggone wis bali marang Projeng Pancala nganti tekan talinganing ya kuwi Yayi Begawan Durna apa dene anak Prabu Tiyang Agung Mandura lan mbok menawa kabeh para kawula sak negara Ngastina wis padha mireng lan wis padha ngerti yen to Mbak Yumu purik ana ing negara ing Pancala bali ninggal negara Ngamarta inggih pomo dipomo sesa upama kowe winengku utawa kowe mengko garwa aja demen regejegan jone mbangun kulawarga aja demen regejegan gone mbangun bali wisma luwih-luwih aja nganti esuk bojomu entuk purik ana ing bali wismane mergo iki dadi cacataning wong sak donya dadi cacataning wong kang krungu marang lelakon iki Mbak Yumu bali ana kedaton Pancala nganti Yayi Begawan Durna anak Prabu Mandura nanjihake ana ing negara ing Pancala tumuli dina samengko aku kudu matur kepiye kelawan Yayi Begawan Durna lan Tiyang Agung Mandura nuwun sewu Rama Prabu gandeng sedaya sampun kelampah amun menapa menawi paduka Rama Prabu tumuli prasaja dhateng inggih menika paman Penemban Durna miwah Kanjeng Kaka Prabu ing Mandura ngono ya terus semeno iki kasinggihan mekaten Yayi Penemban Durna kula wonten maring ngadhawuh panjen kepara nyata yen to Atmajaku Waradrupadi dina samengko bali marang Projeng Pancala ya Projeng Cempala kene Penemban Durna menawi ngaten leres menawi ngaten leres pawarta ingkang sampun kula tampi pawarta ingkang sampun ngantos dumugi wonten ing Pertapan Sukalima bilih Dewi Waradrupadi dinten sak mangke wangsul dhateng negari ing Pancala dene sababipun mboten sanes pamarta ingkang sampun kula tampi krana inggih menika anak Prabu ing Ngamarta anak Prabu Puntadewa sampun wonten tigang candra etang kelengganingga dinten sak mangke menika nilar negari Ngamarta mongko mboten dipun mangertosi wonten pundi papan lenggahipun Nalendra ing Ngamarta Prabu Darmakusuma tumuli kodhong sutaninggalih Dewi Waradrupadi kondur wonten negari Pancala ngaten leres Kakang Prabu menapa ing sampun kula aturaken dhateng kersanipun Kakang Prabu menika panjenengan sampun paring dawuh kepara saestu bilih ingkang putra kondur wonten negaring Pancala ya pancen bener terus sak banjure aku tak takon karo Yayi Penemban Durna apa to wigatine dene sira Yayi Penemban Durna teka nyatakake lawan Atmajaku Waradrupadi nggone bali marang Projeng Pancala menika mekaten Estripun anggen kula nyatakaken wonten negaring Pancala menika kula nuwun sewu lho sinuwun kula nuwun sewu Kaka Prabu estunipun kula menika namung ngeman dhateng asmanipun putri Pancala inggih menika pun Waradrupadi ngeman dhateng putra Paduka ngeman ing atasipun Waradrupadi menika garwa Nalendra nanging gandeng tinilar dening Nalendra utawi tinilar dening kakungipun tumuli Waradrupadi menika kondur wonten negaring Pancala alok ing kathah sami nyebataken wong wedok sing wis ditinggal wong lanang menika naminipun Ronda. Apa Yayi Penemban? Rondo. Rondo. Utawi jandon. Janda. Monggo sing jeneng wong wadon sing wis ditinggal wong lanang tumuli bali wonten bali wismanipun menika nuwun sewu mbanipun Randa menika lek mlaku wis dijinjet-jinjet mesti dirasani karo tangga teparo sak tingkah polahe menika mesti dirasani didikek karo tangga teparo galo si A arep mrono galo mumpung sing lanang ora ana arep mbiah-mbiah sak penake dhewe mila ingkang saking menika kangge jagi asmanipun ingkang putra inggih menika pun Waradrupadi
sampun ngantos cinacating dening sesami, cinacating dening para kawula dikandha wong mrana-mrana. Kula menika istrinipun namung badhe kepengin ngayomi, melindungi. Dhateng pun para Drupadi, sampun ngantos banger bacin asmanipun mergi dipun raosi dening para kawula lan para sentana sak negaring Pancala, langkung-langkung wonten ing sak jawining rangkah negaring Pancala menika boten prayogi, boten prayogi. Mila tumunten tuwa mrentuling manah kula. Kakang Prabu, sowan kula menika namung badhe milujengaken dhateng asmanipun ingkang putrapun Wara Drupadi. Ose, tegese piye? Tegese piye? Ora usah dadak mbok kalang-kalang ngrembuke Yayi Penemban Sukalima matur kaya mengkono mau lereke piye? Coba aku tak nyuwun prisa. Nah, menika ngaten. Gandeng anak Prabu Darma Kusuma menika sampun tigang candra mboten kondur wonten negaring Ngamarta. Samenika ngaten kemawon dipun sebar nawala pawarta bilih Ratu Ngamarta pejah ngaten kemawon. Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa pejah. Lha nyatane digoleki endi ora ketemu. Nek umume lunga tanpa pamit menika dipun upadi tertentu dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun, menapa tapa, menapa prihatin, menapa dos pundi mangke boten mangertos. Ning sing cethak ana piyayine. Ha nek telung sasi menika dipun upadi boten wonten menika ategesipun nyengsaraken dhateng putrapun Wara Drupadi. Nah, tinimbang Wara Drupadi menika mangke dipun raosi dening tangga tepalih, dipun raosi dening para kawula. Mila mulanya badhe milujengaken ingkang putrapun Wara Drupadi sarana Wara Drupadi menika kula rengka minangka tetimbanganipun ingkang raying Sukalima pun Begawan Durna. Gusik. Gajeke Yayi Durna kuwi rak wis duwe garwa. Yayi Penemban Sukalima kuwi wis duwe garwa. Sampun. Malah beda karo kahanane liyane, jare garwa Sukalima kuwi malah sikile papat. Panyeleres. Lah kok isih arep garwa karo anakku Wara Drupadi. Panjenengan suku sekawan menika sampun kula setrakaken wonten ing Stadion Pacar. Lho, kanggo apa? Kangge Bupati Kap. Samanci-manci pendak taunipun badhe. Kula ginakaken supados berlomba-lomba. Bapak Duna, wonten dawuh nggih. Mbok ngendikanipun menika ingkang sae. Panjenengan menika pendhita, kula menika kisruh pikiran kula. Kula menika badhe nembung dhateng putranipun Kakang Prabu Drupada inggih Wara Drupadi. Menika janjanipun pikiran kula menika kisruh. Apa ya iya, apa ya ora. Nek ora kok ati kula wis mantep. Dene nek iya, kula menika anggenipun badhe nglampahi menika dos pundi wong nyatanipun. Nuwun sewu. Sing jeneng Jodho menika wonten astanipun Gusti. Nggih. Jodho menika wonten astanipun ingkang gawe jagat. Nadan Bapak Durna sak mangke tidha-tidha penggalipun dipun dadosaken madhep mantep penggalipun. Sapa ngerti Wara Drupadi kersa ngladeni dhateng Bapak Penemban Durna. Anggenipun sampun dangu dipun tilar dening Yayi Prabu Darma Kusuma, tumuntun sak mangke panjenengan milujengaken dhateng asmanipun putra ing Pancala inggih punika Wara Drupadi, sinten ngertos menika dados jodho dawuhipun Bapak Penemban Durna. Lah menika nggih menika ning dos pundi anggen kula badhe matur Blokasuta kemawon. Blokasuta kemawon sampun ngantos ajri. Paman Prabu Pancala tartemtu nampi dhateng panjenenganipun Bapak Penemban Durna. Oh inggih. Kakang Prabu ngaten kemawon. Blokasuta blakutang terus terang. Sowan kula menika namung badhe angebon-bon ingkang jejawas sonten gandeng Wara Drupadi sampun tilar Prabu Puntadewa tigang wulan laminipun. Monggo mboten wonten pengabaran menapa kemawon. Werkudara Janaka sampun budidaya ngupaya wonten pundi lenggahipun anak Prabu Darma Kusuma paranti boten pinanggih. Dipun pesthekaken kemawon menawi samangke Wara Drupadi menika sampun boten nggadahi guru laki tegesipun sampun boten nggadahi sesembahan. Anak Prabu Darma Kusuma dipun singkiraken sampun ngantos dipun penggalih. Samangke Wara Drupadi kula ingkang badhe mengku badhe kula boyong wonten pertapan Sukalima. Paman, anak Prabu Mandura wonten dawuh. Boten ateges kula menika badhe tumut-tumut perkawisipun Bapak Durna ning gandeng kula menika sampun dipun dadosaken saksi tama. Kula namung badhe nyataken dhateng rebakipun Bapak Penemban Durna. Saking memanggipun ingkang putra ing Mandura menapa dipun aturaken Bapak Penemban Durna menika kepara saestu lan sanget mesakaken dhateng kawontenanipun inggih menika pun Yayi Wara Drupadi. Anggenipun sampun dangu tilar dening garwanipun Prabu Darma Kusuma.
sak mangke sampun ngantos dados reraosanipun para kawula, reraosanipun para nayaka lan reraosanipun para punggawa negaring Pancala. Menapa mboten langkung sae menawi sak mangke ingkang putra Nyai Waradrupati menika winengku dening Bapa Panembaduna. Lho, menika nggih. Angger Baladewa menika resanganipun paring pangandikan. Kakang Prabu Pancala sak mangke sampun ngantos bot nggadhahi bot repot wonten penggalih panjenengan. Waradrupati badhe kula sengkaken ngaluhur, badhe kula muktekaken wonten ing pertapan Sukalima. Gusti, yen iki mengko anak Prabu Puntadewa tumuli timbul ning Praja Ngamarta, apa ora dakriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan ing atase durung ana nawala Waradrupati dibalekake marang negaring Pancala. Balining Waradrupati kuwi saka karepe dhewe merga ning negara Ngamarta kuwi bingung. Penggali anakku Waradrupati tumuli trima bali ing negara ing Pancala. Lah yen nganti anak Prabu Puntadewa iki mengko kundur marang negara Ngamarta, apa ora jeneng bibiti perkara antaraning Pancala lan negara Ngamarta, Yai Panembaduna? Mangke kula ingkang badhe matur dhateng anak Prabu Darmakusuma. Kula ingkang badhe matur dhateng anak Prabu Darmakusuma. Kula ngertos watak wantunipun anak Prabu Darmakusuma menika kula nuwun sewu, Nalendra ingkang lila legawa lair trusing batin. Aja kok nung bondo donya disuwun, aja kok mung bojo dijaluk, nadyan nyawane disuwun dening piyai sanes kemawon badhe dipun paringaken dening anak Prabu Puntadewa. Mila kula pitados menawi samangke kula sampun kelampahan sah tumraping negaring Pancala dados Waradrupati menika dados bojo kula tetimbanganipun ingkang rayipun Begawan Durna. Kula ingkang badhe matur dhateng anak Prabu Puntadewa lan kula saged mesthekaken bila anak Prabu Puntadewa samangke badhe nampi lelampahan menika kanthi lega legawaning penggalih. Iya. Nanging sing banger bacin asmane dudu sapa-sapa ning wong tuane Waradrupati. Ya kuwi aku Panembaduna. Ing atase aku kuwi Darbe putra. Ya kuwi Waradrupati durung dipisah, durung dipegat karo anak Prabu Puntadewa teka tak rabekake karo Begawan Durna. Apa ora jeneng aku ki wong tuwa sing mamak mumuk ora weruh marang kahanan. Ing atase atmajaku durung dipegat karo guru lakine kok tak rabe karo wong lanang liya kuwi apa ora jeneng mengko bakal ngucemake asmaning Nalendra ing Pancala. Menika mangke wonten pawadan sanes. Menika mangke wonten alasan-alasan yang saged dipun aturaken. Amargi kangge njaga naminipun ingkang putra pun Waradrupati sampun ngantos dados raosan menika ugi saged. Kanthi pawadan sanes Waradrupati sampun 3 wulan boten kempal kalian piyai kakung menika ugi saged. Amargi sampun 3 wulan boten dipun kempali dening garwanipun menika menawi tata cara wonten ing ijab kabul menika sampun sah dipun pegat. Sah dipun pegat. Mila ing sang menika samangke kula aturi paring dawuh ingkang saestu dipun maringaken menapa mboten Kakang Prabu Pancala ingkang putra Waradrupati badhe kula baya wonten ing pertapan Sukalima. Mboten badhe dawuh wonten ing Padasuri, nanging badhe dawuh wonten ing Kasur Babut Permadani. Kasur Babut ingkang samangke badhe kula aturaken dhateng pun Waradrupati dados sarana perlambang inggih menika kuncara sarta anjayang bawana ingkang putra pun Waradrupati. Kakang Prabu Pancala, Kakang Prabu Citra inggih, Kakang Prabu semban kula. Sidhem jroning pasewakan wadya kang tanpa sapawa. Nalendra mbek marwa sing sang katri kumulung mangrembak ing wadya kurda kurare kagiri-giri nanggana magawiya gelar ira wang-wang. Sidhem jroning pasewakan negaring Pancala nalika semanten sami midhangetaken mandanipun pandhita ing Sukalima tinampi nata ing Pancala Prabu Drupada ndadosaken legeg tiasing nata ing Pancala Prabu Drupada nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujaring waganten wardu jareng ngeca
durung dasaring pertula kasaru geger njaba pihak ngarsa tamping kuwi sebab namu apa to kang dadi tarunane ora matemu rangke Gajah Medul Kawantilan kejawi namung sowanipun atmajanipun Lurah Semar Badraya Lurah Bagong ingkang wantun minggah datula yen pepeh pindha sata metarangan karya jingga kang samya mulat mendak alon tata trapsilanira ngajomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe obranta yen ngandika magawe obranta
Ladalah jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngoro. Terus semeno. Kula wonten maring kadhawuh Rama. Capet-capet mergo arang-arang nggonku pinanggya kelawan Panakawan sing mripate jembar. Cangkeme ambane ora jamak iki anake Semar to ya? Inggih mekaten. Apa iki sing aran sapa? Menika ingkang nami Bagong Rama. Weh ladalah. Lho, rong lucu kok guyu iki. Mergo kaget aku. Bareng aku nampa ature anakku terus jemena yen sira kuwi Bagong. Bener. Bener Bagong. Nggih. Padha kanthi raja sapraptamu ning negara Pancala. Nona amet pasang kaliman tabe tinebene ing ledune demawing tawang-tawang. Lenepatna ing tulak manusi nuwun. Leres kula ingkang ngabdipun Bagong karana nggih mbok arang-arang pinanggih kalian Sinuhun Prabu ing Pancala. Iya. Sinuhun Prabu Dubriksa Drupada. Drupada. Oh iya. Dubriksa iki buta e. Sinuhun Prabu Drupada keparang kula ngaturaken sembah semung keping pangabekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pundhi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan sinuwun. Panakawan Bagong padha raja sapraptamu. Ndara sinten sampeyan? Aku Trasta Jumena. Wah, Mas Trasta. Apane anon ora mulang kok. Trasta Jumena. Nggih, Mas Trasta ya Mas Jum. Iya. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih, Mas Jum. Iya. Pangestuku tampan ana. Kula pundhi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bagong Padhararja sapraptamu. Lho, menika sinten? Aku Patih Trasta Kethu. Wah, Kethu. Iya. Nggih, nek ana Patih bekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pundhi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Lole kenthos lalu gembol manyar-manyar. Bagong Padhararja sapraptamu Bagong. Nek niki mboten pangling ketara lole niku. Kalih gembol manyar-manyar teruse duk neng dungkul dung. Begawan Durna. Iya, aku Begawan Durna. Nggih. Kala gateng mriki. Oh ya wis wonten aku sowan ning negara Pancala Bagong. Syukur. Padhararja sapraptamu wilujeng penemban bekti kula kunjuk. Oh iya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Nun nggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Bagong. Padha kanthi raja sapraptamu. Nek suarane kados Ndara Baladewa. Yo, aku bendaramu Mandura. Lah rak tenan to. Wilujeng nering sambi kala sowan kula bekti kula kunjuk sinuwun. Yo tak tampa pangestuku tampan ana. Kula pundhi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Prayogan nuwun ngadhep ing karsaning Paman Prabu Pancala Bagong. Nun nggih. Sampun boten kirang prayogi piswanipun abdipun Panakawan Bagong. Bagong, wonten dawuh sinuwun. Eneng apa? Janur gunung kadingaren ora kaya adat sabene. Arang-arang yen to Panakawaning Pandhawa kuwi sowan ning negara ing Pancala. Lah kok dadi sira sowan ning negara Pancala kuwi wigatine apa, Bagong? Ingkang sepisan kepareng ngaturaken salam sembah pangabekti kula kunjuk ngersanipun Sinuhun Prabu Pancala. Ya, tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pundhi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ndungkap angka kalih. Wale-wale menapa sinuwun? Sowan kula sampun Prabu Drupada menika wonten wigatos ingkang badhe kula aturaken sehubungan kalian awak kula piyambak. Lho. Piye to tegese piye? Ana wigati ngemagepokan karo awakmu dhewe iki tegese piye? Menika ngaten. Sowan kula sanipun Prabu Drupada menika nyatakaken dhateng pekabaran sampun birta Mbok Bakul Sinambiwara pawarta binandhuking Karna menapa kepara saestu
Bilih inggih menika putra paduka pepundhen kula Gusti Ayu Wara Drupadi menika kondur wonten ing negari Pancala. Sinuwun, ya pancen bener. Lah apa kowe diutus dening bendaramu Werkudara apa dene Janaka apa nekula Sedewa supaya nyatakake anakku bali marang negara ing Pancala? Oh mboten, mboten. Lho, ora diutus, mboten. Lah apa to sababe kok kowe nyatakake marang Atmajaku Wara Drupadi? Menika karep kula piyambak. Karep kula piyambak. Terus karepmu piye? Ana wigati apa ing magepokan kalawan Atmajaku Wara Drupadi? Ha menika ngaten. Kula menika nampi sasmita ingkang dumeling tanpa wujud wonten ing madaning pasumpenan nalika tilem wonten ing Parangkusuma. Wekdal dinten kepengker kula menika nenepi wonten pinggiring segara. Ya. Beta klasa alit. Kula tilem janjane nggih ajeng lek-lekane kok klekaran niku garang angine ya kepenak. Terus maklak ilang saknalika kesadaran kula jebul kula menika manjing wonten ing madaning pasumpenan. Lho, manjing jroning pangimpen. Mekaten. Pinanggih kan setunggiling Jawata ingkang nuwun sewu radi mboten ketingal peteng. Ya. Jawata menika kala wau paring dawuh kalian kula. Bagong, iki negara Ngamarta lagi ketaman pacoban. Monggo kowe dadi abdining para Pandhawa. Ngoten menika. Iya, sak banjure. Mula kowe kudu iso nyelametke. Kowe kudu iso gawe arum asmaning para Pandhawa tetep dadi sangsa ngagunging para kawula sak jagat iki. Lah kowe tak kandhani ya Bagong. Lho, kosek dewa paring sasmita kok akeh banget. Niku ceramah. Oh iya. Kula midhangetake piyambak. Lah, supaya kowe kuwi iso gawe arum asmaning para Pandhawa gandeng. Iki Prabu Puntadewa iki lagi jengkar. Monggo ora dingerteni menyang endi papan dununge Prabu Puntadewa. Lah, Wara Drupadi iki garwane kondur neng Pancala. Aja nganti kucem asmaning Dewi Wara Drupadi, aja nganti kucem asmaning putri negara Ngamarta, prameswari negara Ngamarta. Mula kowe sowana ning Pancala kanggo sawetara wektu kowe dadi sulihe Prabu Puntadewa. Ngaten menika. Lho. Kose-kose. Tegese dadi sulihe Sinuwun Puntadewa utawa anak Prabu Puntadewa iki tegese piye? Kula dhewe ya ora dong. Kula tumuli matur dewa wau. Nuwun sewu Bu Kulun. Kula dipun dadosaken sulih menika tegesipun kados pundi? Dewa wau niku paring dawuh ingkang dadosaken kula menika kagiat. Kaget. Inggih. Ora ketang sawetara wektu kanggo nyelametake asmaning Dewi Wara Drupadi. Kowe neng negara Pancala nglamar Wara Drupadi peken bojo sementara waktu. Kusik to. Ngepek bojo kok ming sedela iki piye? Lha niku kulino nganten niku. Lho, kulino ngono piye? Lha niku nek ngepek bojo niku mung dela-dela kok lho. Cocok mboten? Nek kira-kira ora pancen cocok ya culke. Nek kira-kira cocok ya teruske. Ngene nganten biasa nganten. Mulai edan kuwi. Lah anak kuwi dudu sing kanggo jajal-jajalan ki ora prayoga. Mboten jajal nika resmi. Dados ingkang putra menika mangke menawi purun dhaup kalih kula, mangke nek Sinuwun Puntadewa sampun kondur, kula konduraken. Lho, lah upama baline setahun ngono nggih. Piye njuran? Lah, kula ya ngepek bojo gandeng saniki tindak niku wis 3 sasi ya 7 sasi menjadi hak milik saya. Lho. Kok kaya ngono lho. Niku wis biasa teng omah kula. Gareng niku nek lunga suwe niku bojone titipke kula. Weh, ngono to. Niku pun biasa. Kowe lungane pirang dina, Reng? 7 dina. Titip bojo ya, Gong. Nggih kula gawa teng omah. Weh. Kowe ya diladeni. Lah iya.
Ya ora masalah. Lho lah Gareng kok ya trima. Lah kula nek lunga le bojo kula titipke Gareng kok. Dadi tenggen kula niku wis usum, genti-genten niku wis usum. Edian. Lah kok dadi kaya ngono ki piye? Sing ra entuk dititipke kuwi bojone Semar. Mergo bojone Semar widodari ayu banget e. Tahu bapak lunga titipke aku bapak ndasmu kuwi. Sing arep melu ngapa? Mbokmu meneng omah wae. Ngoten niku. Lah, mula sowan kula menika namung mituruti dawuhing dewa. Nek kepareng ajeng kula boyong teng gubuk kula. Nek mboten pareng nggih monggo mboten napa-napa. Ning nek mangke dewa nesu kalih sinuwun Prabu Pancala kula mboten tanggung. Merga niki dawuhing dewa. Gusti, dewa paring dawuh ki mestine ngandhakake dewane sapa? Sang Hyang Bambang sapa to ya? Sang ngertiku dewa ki ora ana sing jenenge Bambang. Sapa ya? Lali kula ning nyebutke jeneng kok pokoke dewane niku peteng dedet ketoke dewane niku ilmu hitam ketoke. Dewa kok nganggo ilmu hitam iki arepe piye? Lah ra ketoke. Ming suarane tok. Nek pokoke dewa, yakin sumpah kula mboten ngapusi. Niku dewa sing paring dawuh. Mali, mila. Walik lho. Mila samangke kula nyadong dawuh. Dewa Drupadi pun paringaken napa mboten? Nek mboten nggih mboten napa-napa. Nek dewa mangke duka, monggo anggenipun badhe nanggel. Nek diparingaken matur sembah nuwun. Jawipun kula cawisaken Betor. Betor iki apa, Pak? Betor niku becak bermotor. Niku sing lagi ngetren pun mboten digenjot melih. Pun wonten mesine. Wala Drupadi kula tumpakke betor, kula mlayu teng burine. Lah kowe engko tekan ngomah mati. Oh iya, Dik. Ya paling mboten kula numpak jejer kalih ingkang putra Wara Drupadi. Bagong, wonten dawuh, "Oh sik, bingung ngrasaku." Sebabe kowe ngerti yen to Yayi Peremban Durna, Pandhita ing Sukalima rawuh mrene. Nggih, ngertos. Terus Begawan Durna rawuh mrene iki uga bakal nglamar Atmajaku Wara Drupadi ingkang bali marang Projeng Pancala. Lah nek anakku tak paringake marang kowe engko mesti Durna ngamuk. Ning semono uga nek anakku tak paringke karo Begawan Durna, kowe mesti ngamuk. Jelas. Aniki wis dadi tekad kula. Kula niku wis tom-tomen kalih ingkang putra Wara Drupadi. Pun kula lukis teng tembok ruang tamu kula. Lho, sapa? Putra panjenengan Wara Drupadi nganggo anduk tok. Jas nika pokoke. Wiladalah. Saka kepengin kula nuruti keparenging dewa. Nek sinuwun mboten maringake, kula ngamuk teng pundi niki jenenge? Pancala. Nek sampeyan maringake matur sembah nuwun. Napa ya abot Begawan Durna kalih Bagong. Nek pancen didelok rupane nggih loro niki ra eneng sing apik. Dadi anak sampeyan niku dilamar wong bosokan kabeh. Ning nuwun sewu, nek ditonton saka cocoking para kawula mung tamang tanting kawula semanten cacahe. Suara terbanyak mesti milih kula. Mboten wonten sing milih kalih Begawan Durna. Mboten wonten kecuali nek swara niku swara bayaran mesti milih niki. Ning nek swara niku luar dari hati nurani mang biawarake. Kawula Pancala Bagong karo Drupadi apa Durna karo Drupadi mesti do muni Bagong karo Drupadi. 50%, 50% melih mesti do bengok Bagong karo Durna. Bagong karo Drupadi ngoten. Wiladalah iki bingung aku. Bingung sampean ketok ana bingung. Pertama wau pun bingung sampean wis ketok. Lah lakon kok Bagong rabi ngene ora gawe bingung apa ora pecandhase. Mula ya alon-alon mawon sak titahe waton tekan esuk sing penting wis dibayar ngoten mawon. Iya, kula niku gumun suwe-suwe kok do njaluk lakon kok waton sak kepenake dhewe.
Suwe-suwe iso lho, Bagong supit ngono iso. Niki wit pertamane kula wis mikir terus e. Piye iki gek mengko lakone piye? Mongko wis diweling, lumayang bebas mawon rasa pakem-pakeman sing penting Bagong rabi. Tak takoni rabi lho sapa? Ha monggo. Napa ora pecandhase niki? Niki dibayar ning iso setruk kula sesuk. Ya sing ati-ati. Ngati-ati piye mikir ket sore ngati-ati. Niki niku nek ora tak ganjel bokonge kula geblak ket wau-wau lho. Sebabe panggunge miring. Panggunge miring medhun iki iso mriko tenan. Ya piye? Lho. Malah ndukani seneni karo aku. Ha kula sak kepengin entuk kabar pawarta e. Pripun? Para Drupadi diparingke napa mboten? Nek mboten kula ngamuk niki wis kecekel tekan sak dhuwurne gara-gara niki lakone. Monggo bar limbukan kula perang kali Kurawa wis lumayan. Engko terus gara-gara bar gara-gara mikir meneh. Ning ora masalah, ora apa-apa waton gelem nanggape kok. Bangane ra ngarani lakon ra nanggap nggo apa? Lah iya. Kowe kok malah gresula dhewe iki piye? Amen kok. Mangkel ya kula. Iya piye? Anake iki dikake apa ora? Kok ya. Kula kei wektu 2 kali 24 jam. Suwe timen. Lewayangan ki ping tekan sesuk-esuk. Wah iya, Ding. 3 kejeping paningal. 3 kejeping paningal. Nek sinuwun Drupada mboten paring dawuh Bagong, anakku tak keke Durna apa tak keke Bagong? Ora ujar ora kaul. Nan kula nesu tenan teng mriki. Sampeyan ngerti to nek kula nesu, kula nguyuh sak nggon-nggon. Ben kratone Pesing mbok men. Asli kula ora guyon niki. Pun mang paring dawuh, kula nenggo sabdanipun Sinuwun Prabu Drupada. Ora kaya wae. Walu gembol manyar-manyar duk neng dungkul wana dadi ala salah sati wana. Lah kok dadi Bagong ucape kaya ngono karo Bagawan Durna. Kowe wani sekecap pendher sekecap karo nata ing Pancala Prabu Drupada. Oh, anggep apa ing atase kowe derajate gedibal 17 wong arek nyala mripat. Ing atase kowe mung batur kok nglamar karo putra ratu ki ora ngilo karo githokmu, ora ngilo karo kahananmu kowe Bagong. Sik. Omong kok wonten mecotot. Mbah, kowe ngerti tresna ora? Kowe ngerti wong tresna ora? Jodoh ya ora perkara rupa. Ana tembangan gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa nanging ati pawitane luput pisan kena pisan. Luput pisan dipreksake. Dudu bondo dudu rupa mung ati pawitane. Mula wong arep rabi iki ukurane ora bondo ora rupa. Arep ndhe bondo akeh. Nek ora dikeparengake karo sing gawe urip dadi jodhone ora bakal iso kelakon. Arep rupane bagus, nek ora dijodohi karo sing gawe urip ora bakal kelakon. Ning nuwun sewu, arep rupane meng kaya ngene nek jodohi karo sing gawe urip kuwi 1000 dalane. Camkan itu. Ora sampe nae dhewe kowe. Oke, wong sing lanang elek, sing wedok ayu oke. Ana sing wedok elek, sing lanang ayu oke. Ana sing elek kabeh ya ngono. Ana sing lanang ayu, sing wedok bagus. Sing wedok ayu, sing lanang bagus. Kuwi ya pirang-pirang, bagus kabeh. Wedoke ayu kabeh ya pirang-pirang. Mula aja sok ngembe karo wong sing kedunungan katresnan. Terus saniki tak wale, sampeyan iku wong tuwa, wis duwe bojo, ha ta? Ora. Monggo bojo sampeyan lain daripada yang lain. Ora apa-apa ana bojo kok keleke papat. Nek ora bojone Begawan Durna tangel lamun. Oh, lah kok dadi kowe kok ngece karo Bagong sing duwe hak.
sawutuhe sing duwe apa jenenge Purbawasesa sawutu iki sinuwun Prabu Drupada dudu sampeyan. Sampeyan karo iki padha-padha wong lamar. Ngenteni sabdaning Sinuwun Prabu Drupada. Diparingke apa ora nek diparingke matur sembah nuwun dene ora ya wis ora apa-apa. Ora usah dadak kowe ngunak-unakke aku. Nek kowe arep ngunak-unakke kowe terus arep ngopo? Terus arep ngopo aku tak takon. Ngejak gelut. Bagong ra wedi. Bagong ki wong ora tau wedi. Aku wedine ki nek ra ana wong liwet. Aku gila tenan. Nek nang karo wong kaya kowe iki, aku ki ra wedi nang di papan Bagong wis kulino unek-unekke Durna, ha to? Mula sampeyan ajeng napa saiki? Sampeyan ajeng napa? Kula tak takon. Lho, kowe wani karo Bagan Durna? Weh, biyen wani saiki wani. Ora tau aku ana wedine karo Durna. Yen ngono ngene, tak gawe sayembara. Oke, ora masalah. Gandeng aku karo kowe padha-padha ngalape lan para Drupadi. Sapa sing iso kowe karo aku andon pupuh tegese Bandayuda. Oke. Bagong aja sembrono Durna iki kekuatane ngedap-edapi. Sampeyan ora usah ngelekke. Sampeyan ratu ra ndek keputusan. Nganti kedadian kaya ngene mergo sampeyan ora paring pangandikan. Drupadi tak keke iki, tak keke kae. Ngono rampung, ora dadi geger. Sampeyan bareng ana kahanan kaya ngene lagi, Bagong ngati-ati. Kula kowe tuwa ora usah dikandani. Lho, aku malah tok unek-unekke. Nang kene arep tak unek-unekke kabeh. Bagong aja kaya ngono. Ngapa kowe Jum? As kebacon muring nek carane ngene. Bagong. Kudune kowe ngawas karo githokmu. Ora ana wong ngilo iso ngilo githake dhewe. Lho. Ora usah melu-melu Sinuwun Prabu Baladewa. Aku ngerti sampean tekan kene mbelani karo Durna. Kudune sampean ki mikir. Sampean iki kudune menggalih. Prabu Puntadewa ki sapa? Prabu Puntadewa kuwi kadang sampean dhewe. Prabu Puntadewa lunga, bojone purik kok malah ajeng jodoke karo Pendhita Armodar ngene. Sampeyan iki ratu, nuwun sewu, iso menggalih apa ora? Lho piye? Nyepeleke ora. Sapa sing nyaru wis tau nek-nek. Nah, ra ngapusi. Aku nek, "Ha apa? Kowe barang yo apa?" Gecek modar kowe. Lho wong delok barang kok dinek-unekke. Wis ben apa? Ha ora. Jajal jeblase kuwi. Nek ora ngene iki ora metu pangunek-unek ing atiku. Ora. Nek pancen wani metu jaba. Oh iya, oke. Metu jaba ya metu jaba. Ayo, neng lapangan utawa nang alun-alun negara Pandura ditemtoke. Kekuatane Bagong karo Begawan Durna iki menawa sapa? Lakon legandang dening aku. Legandang jangan legandang. Caetan. Kae ora legandang ning gelandang. Salah kabeh. Begadang. Berarti sampean penggemar Rhoma Irama. Ngerti lagune ayo. Legandang jangan legandang. Ono kuwi. Sampean seneng lho. Kowe iki wonge nyenengke. Nanggap ora mung guyu. Ya, sesuk tak timbali ning Pantala. Nah ngono, sarombongan. Ya. Beres pokoke gayeng. Ya Bagong. Nyuwun pamit lajeng gelut kalih Begawan Durna. Ya sing ati-ati. Begawan Durna sing ati-ati. Oh nggih Kakang Prabu Pantala ngestaken dawuh. Ayo metu njaba. Iya. Kulino namung tatokke njaba. Aku wis ngerti kok iki nek ora entu njaba cilaka iki. Tanggung jawab iki. Mula terus gage-gagele. Nek ora ngono Jawa ngrekoso. Wis kono do metu njaba ndak malah gawe geger ana ing jroning Datraya. Ayo metu njaba Bagong. Ayo metu njaba ya metu njaba. Lho. Hop. Wong arep perang kok kaya uyon-uyon ta iki. Aku ra melu dodok kamu to, wah jan keparat tenan iki.
Baleni ayo tantangan baleni. Oh iya. Yen ngono kowe uga ngarepake Waradrowati pancen kepara nyasa. Tak gawe sayembara Bagong. Apa sayembaramu? Sapa sing cilik iso gedheke, gedhe iso nyilikke? Aku iso. Aku cilik iso tak gedheke, yakin. Nan kuwi. Sapa sing cilik gedhe iso ngukuli kadhetane Bengawan Durna? Wenang boyong Waradrowati. Nek kowe kalah kowe bali. Waradrowati diboyongane Bengawan Durna. Ayo, metu coba legane ati. Ah, ngono iki. Semu surgal srogol keladuk wani kurang geduga. Inggih Kanjeng Rama. Nanging tumrapaku apa kang dadi lagiane apa ana kawan kang aran Bagong iki mau pancen yo nglipur kelawan ati. Yen pancen ditonton saka babagan unggah-ungguh tata krama ya rada ninggal nanging jroning ninggal tata krama lan unggah-ungguh mau yen to dudu Bagong mesine ora bakal wangun ning nek Bagong kok dadilan wangune ngeten Kanjeng Rama malah saka pangiraku negara ing Pancala dina samengko bakal dadi ajanging pasulayan terus semena wong maring adawuh aku ing bakal nemoni Mbak Yumu Waradrowati non bakal tak tanting sapa ing bakal dipilih antaraning Bagong lan Begawan Durna ngaten kemawon Rama. Kula kinten menawi mangke peperangan menika dipun lampahi tumunten Bagong ingkang menang. Saenipun Bagong direngkuh wonten negaring Pancala. Ngayomi dhateng Kakang Mbok Waradrowati semanten ugi menawi Bagong kawon inggih kajengipun wangsul dhateng wismanipun. Paman Premban Durna kalenggahaken wonten negaring Pancala ngayomi dhateng pun Kakang Mbok Waradrowati namung kemawon sampun ngantos dipun parengaken kaboyong wonten ing Puskalima. Oh ngono ya. Inggih. Menawi mboten dipun paringaken kaboyong wonten Sukalima, kula saged ngawat-awati dhateng tingkah lampahipun Begawan Durna menapa dene Bagong ing badhe menang wonten ing peperangan mangke Rama. Lah kuwi malah luwih prayoga lan luwih becik. Yen to pancen kaya mengkono terus semena budalna kang padha seba pun Rama kundur ngedatur nang ngestaken dawuh pati wonten timbalan. Kaya Surana dawuh maneh. Budalna kang padha seba pati nang ngestaken dawuh nyuwun pamit matal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gatining pananggilan sanata kundur ngedatur drog saking dampar kentuk kawit gambaran gading kadhiraken sangganing Promban Cedi manggung ketanggung Joko Palola ingkang sami ngambil patraning keprabon kawis tinggal saking Mandrawa tindaknya Sri Nararata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Nararata wau paripurna
sang nata